Awas. Awas. Yeah. Awas. Yeah. No. Yeah. Oh. Yo. Aduh menika medalipun patih tiro. Loh, gini mang neng jero tak omongi. Roti ro, sing neng tengah rodok lunyu. Pangga kok plenyok ditata sik. Ah. Was. Loh. Iya. Oh.
ndak penak no. Yo diulangi. Ya ora penak. Awas. Sik. Iki konsepnya piye iki? Ndase kok wong bocah gano ndase macan iki lho. Wes kira betul neh iki. Wis ra betul neh. Piye to, Met? Kancane iki nggih ganongan. Yo macak mening-mening kok nggih ndas macan iki lho.
Maksudku lho. Masuk. Piye met amet? Yo macak sing mending joget get pujang ganong topengnya. Aku yo. Loh, kayak gawa tas ngono kuwi ya, Jal. Heh? Gawa tas nyang apa? Ngerti ora? Kuwi tak sih sinden wi, pantes e. Udu. Kon gawane to? Ora. Piye? Iki tak nggih ngadaya asal-asal yang budidaya. Wah, geragas. Aja ngono ngawur ngono kuwi jenenge. Saurunge tak tekoki dhisik. Maju. Piye kok ora padha karo kan? Maju rene. Sing tak caket mung sajane ganongan no. Ganongan apa wong yo macanan ngene kok. Wah, berarti yo ngalih macan. Aku liwat alas kono mang. Enti lho alas iki endi? Iki lho, deloken. Nyapa? Kowe ngerti ora deloken? Hawane iki deloken. Nyapa hawane? Kabut. Iki dhewe main ning awan kinton. Oh, nyek. Nah, iki oleh lho. Ora le ngono lho, Met. Kancane iki apik-apik masak. Nindi nih. Jajal. Ha. Kinyo. Nyak ngopo? Abakmu lho. Abab kula enak kok. Iya. Kancane iki lho to. Joget apik-apik nggih topeng. Aku mang wis kadung ngomong karo tuan rumah. Lah iki mang personine ada 5, ge ada ganongan semua. Nah. Topenge yo ge iki ganongan. Iki udane. Ora malah. Hah? Kowe nggih ganongan. Iki opo? Kowe nggih ganongan. Gawe no. Gawe. Gawe ora? Kuwi enak. Kabeh gawe. Ya wong utok kuwi sing jas macan. Lah kancane le bagus-bagus kene lho. Kamu kok macan. Lah yo aku kok macan yo. Met, muji ngisi-ngisine aku ngono. Main ning gone ngendi ki apa ya roh? Acarane ki apa ya roh? Halah. Ya roh. Acarane ngerti. Apa? Iki lho. Apa? Ngunduh kacang. Ngawur ki tebu kuwi iki. Kuwi tebu. Gampang guyon Amit niku. Iki Aku yo tak ganong ngono, Pak. Ngono. Yo ganong nggih topeng. Kasih digedhane sik. Olah ana. malah Dijupuk. Kok malah kaya durang ngono nggih tas. Nah, tak Oh, di sini. Sing ndi? Sakne. kowe perlu gawe ganongan apa ora? Gawe, Pak. Gawe. Ben kok tenanan, Pak. Jane ora usah gawe ganongan irunge tikek gedang wis padha ae. Iki lho. Mancung, Pak. Ayo, dudone wong kene iki samane iso joget. Yo, duduk ana kualitasmu. Yo. Ayo, Mas. Nah, lek ngono kan patut. Ah, ya ngadep rono. Penontonnya kono. Ya. Kono lah. Kiri kameramen penonton. Nah, YouTuber. YouTuber. Pengrawit. Nah. Nah. Go tebu. Ya. Kok nyapa yo ngadep marep kene lho. Iki lho mu. Ah, yo. Ya, terus. Wes, Ya. Tanjak. ngeri. Ya. Ya. Kopral. Wes. Ya. Lo. Oh, Sik. kurang ajar iki. Bob. Sik. Oh, kancane ditendangi. Mosok raine kancane diplenyoki.
Piye to iki? Mboten ngoten lho pun. Ro. Tiro. Rene aja Rene. Ro tiro. Lah joget kancane kok tendangi ngono kok. Endi? Kok tendangi tak ngop. Kena apamu? Kena cengelku. Lah, kudune pas rai. Ojo, kowe nyisi ora, paling kemungkinan kowe ganggu ning kono. Betul iki lho, betul iki. Kowe iki ganggu. Iki halu aku tak ge joget. Lek kowe sampe ning kene kowe iki ganggu jogetku. Ora omong kowe nyisih sik. Lah no. Bener iki, bener iki. Iki cangkem dobak ae. Ngono lho. Lah yo, Berarti aku minggir karo situ. Oh iya iya ngono to, Besang. ojo ganggu iki Met pola. Met. Wong joget ekar bakal joget ae lho. Heeh. Oh iya lho papane ki ombo lho iki. Lah yo. Iki papane ombo dhuwur iki lho. Apa? Nyapa? Wah gila, ini topeng. Jarak pandang hanya 1 cm. Lah tenan apa piye? Lo drone. Lho, apa? Yo ora ngono kok yo apik agok ngono genah kok. Tapi gila, ngono kira ketok ro. Ora ketok. Blank spot. Wah, omongane kaya Apa to? Ndak. Rodok Deng apa? blank spot. Artine? Jadi di wilayah yang tidak terlihat. wah. Ngono lho. Oh, sik Met. Tak warai ben rodok mundak ngono lho. Sik. Akiumui. Apa? Akiu. Ora Met tuh, sik. Tuh. Iki mau Cah cilik iki batine cah loro iki. Iki ngomongne apa? Black spot iki cah loro iki lho. kaos kuning kuwi to. Heeh. Dudone joget sing apik. Aku tak minggir. Jajal nyisio rene. Ah, ayo Mas. Ojo ganggu kalangan. Ayo. Wah, Aganggu. Tadi kok. Rada minggir. Aku tak ning kene aku. kono kan ombo dadi ada nyisih. Joget-joget to. Kleru pet foto. Bah. Wendangu jeneng. Ora sopan. Ini apa? Lah nyapa? Nek piyantu sepuh kok malah luduh nang kene. Lah. Lah iki Bu. Lah ning ndi? Sopan ngono ki. Lah upah kleru. Ora ning ngono met iki boloku kabeh iki. Bolo apa karo enek piyantu sepuh nang ngandhap. Iya. Ngono ki aja ning ngarepe malah kowe nang dhuwur kok. Ngene lho, tak perjelas sik. Bocah ora duwe juga. Mikir. Sik kleru ning kene. Oh, ngalah. Minggir, Mas. Kayu nggih rene nggih. Aja ning kene wis dibaneh lho cangkem. Nanti yo nen. Amit ketoke jarah tinggi iki. Kalau tinggi wes yo kene. Heeh. Ngiling-ngilingi YouTuber, Mas. Nyapon neh. Nek kono. Lah nyapa? Nek kene nek bola-bola YouTuber ki malah ra Ya. Lah terus mbok kon ning ndi kancane iki lho. piye? Kancane mbok kon ning ndi cah telu iki? Nek kono lho nek babatan. Kaduan wong jogete ning gone desa. Kendaya kene kok. Lah apa? Kedoyo. Kedaya ujo kaya ngono. Ngono. Ayo dong Lah met ketatap sirahku met. Nyapa? Tatap sirahku SBS kuwi lho. Kok kurang dhuwur kuwi. Ketatap apa? SBS kuwi lho nyapu dikilek ning kono ki. Oh, alah. SBC ra apa-apa to. Yo sirahe kancane iki lho kok iso SBS. Ya iki yo penting lho, Ro. Lah penting opo sih ning sirahe kancane? Sirahmu. Minggir. Yo. Was. Aku nyisih. Yo, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk dulu. tangan, tepuk Ganoan tangan. Amin. Yo. Endi wonge? Lah kok bablas lebu. Oh, gandongan iki celeng iki. Iki cah iki bener njaluke piye to jane? Tandaan rene. Atane kene kadung MC ini Kowe lho nyang opo? Aku mang wis disemangati lho karo iki dikasih opos tepuk tangan lho karo penonton kene iki. Lah kowe nyapa kok parane ning mburi? Wong ancang-ancang kok ning buritan iki lho. Wah, ancang-ancang kok ning jeding.
Ya ndak ngono lho konsepe, Bos. Ya carane jempet dhisik. Aja ngisi-ngisine aku. Ning kene iki aman ping pindho. Ping pira? Ping pindho iki. Neng kene iki. Neng kene iki. Oh, lah kene kok sik pisan aku dijak. Lu mangkane kita ajak. Aja ngisin-ngisine aku. Oh, atraksi dhisik. Atraksi sik aku ning kene iki main mantanku lah ngono. Duwe mantan nang kene yo. Mantanku ning kene siji. Oh, mantan majikan. Mantan pacar. Pacar. Kowe tenanan to. Kalau tapi Gajah Mada lho mantane Tiro kae. Sopo? Sopo aku pengen roh. Cintaku lak duwe. Sopo? Halo, ini Mas kotak-kotaknya sandi kae. Oh. Turu-turu. Tarak-tarak. Terok Mas. Mosok dibedaki mruyu ki opo lho iki? Terok. Terok. Wong diwedaki kok mruyu. Ngono ki lek lipstik. Mosok raine nglumpuk langsung. Keto. Keto. Kayak tenanan kayak mantanmu. Oh, kayak cintaku, I love you honey bunny sweetiku ya kae. Lek medake terok-terok. Lek ginjuli lho, tak ngomong ngono Pak Amit. Tuh. Nah. Ini lho, sitok kurang piye kewucuk. Ngono kuwi lek Emang kudu ngono to? Heeh. Deloken to piyayine ya manis e. Kowe kok duduhne kebisanmu nang kene. Lah. Minggir dhisik. Tak duduhne kejantananku, Met. Nyapa iki? Jaremu kan minggir. Minggir ki sampeyan aku tak atraksi sisik. Mikir kene. Tak duduhne. Dudono. Ini mikir iki gawa. Dudono dadi ora perlu ancang-ancang teko adoh mek. Urung apa-apa njaluk tepuk tangan. Wes, yo! Hop! Ayo beri tepuk tangan yang meriah, adik-adik semuanya. Inilah sebuah atraksi salto belakang, roll depan, salto belakang. Oh! Inilah dia, sebuah atraksi Oke. dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Tiro. Loh, ayo. Sesek. Roro. Aku mang yo ngrungokne lho. Ngono lho. Ngrungokne. Wong kancane ngono delok-lokne ngono kuwi. Jajal, ngene aku Kowe saiki. tak siarne atraksi yo. Leh, cetok. Lah nyak, Balenono, coba sebuah ora atraksi salto belakang. Ya, Dilanjut dengan roll depan. ya. Berjalan menggunakan tangan. Bener apa ora? Dari seorang manusia. Ngapa lho iki? Coba mang berkepala napa, Bu? Pak. Nyambe wong kancane lebak. Loh, lah siramu kayak nyampe apa ora? Loh, lah kene kok lesu? Ah, berarti rumangsa kayak nyampe. Tiro sirahe kayak nyampe. Ojo nyampe kok to Mas. Lah apa, Pak? Sliro. Ah. Endi? Oke, kita buktikan satu persatu. Sik. Jadi ngerti to contone, ora perlu ancang-ancang teko jero omah kono ndak perlu. Cukup teko ngarepe penyanyi kono cukup. Jajal awakmu. Saiki ganti aku. Ya. Oke. Yo. Ya, beri tepuk tangan yang meriah. Mas. Api iki api. Ayo. Oh, gentak-gentuk. Tiro sudah. Aku pun sudah. Saiki payamu Ging. Lo tarik. Dan sugeng ya. Sing luwih apik, Geng.
Oke. Hati-hati. Tetap jaga keselamatan temanku. Oke. Tepuk luar tangan. biasa. Dilanjut yo disusul. Tepuk tangannya mana? Wah, sebuah atraksi. Yang satunya. Ya dilanjut satunya yo. Yo, Nado. Nando. Oke. Nah, Oke. Siap. iya. Ya. Oke, tepuk tangan dulu. Karyo Budoyo. Yo. Jamin, jamin. Mesti kok. Ayo. Ayo geti awakmu lho. Iya, Pak. Geti awakmu. Kabeh wis kok. Gantian. Oh ya, yo to malah kayak ngelebet doro kowe. Lah nyapa? Ngono kuwi genti disusul kuwi ngelek-ngeleki tim. Sapa sing disusul? Kae to Nando to? Ora ngono, maksudnya bar genti sungging, Mas Nando iki genti langsung awakmu. Lah ya tak susul. Heeh. Wah, aku tak susul iki. Kono nggo motor dhewe kok. Tidak disusulnya apa? Atraksine kok bablas. Oh, atraksine. Bablas. Oh alah, oke, siap. Ayo Mas. Paham ora disambut bablas ngono lho. Oh, tepuk tangannya penonton kene iki loman-loman. Pito met. Sido pora. Nyapa? Atraksi. Atraksi salto. Atraksi salto. Kowe wis salto. Wis salto. Minggir rono. Minggir ini kabeh wis salto iki. Minggir rono. Kabeh oke. Nah. Mit wayahmu salto. Ngono ki aku jane ya wis paham. Lah kok nyapa ning kono? Kowe wis salto to? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto, Geng? Wis. Berarti iso? Iso salto. Kowe wis salto. Sudah dong. Berarti Wis iso salto aku. ya wis minggir rono. Karek ngomongi mit wayahmu salto. Iki dipirsani. Lah kowe ning kono ki nyapa? Loh, aku tak minggir rene. Lah aku ra iso salto. Kowe lek ra iso omongo. Eh? Lek ra iso omongo. Omong dari awal kowe lek ra iso salto ra usah main ning kene. Iwak ono laden-ladene lho, Mas lho nggo piring lho. Engko lek aku ngomong kat awal ndak dijak. Wong aku dijak sik iki kok. Mosok? Oh. Ya padha. Lah ya aku iki melu sapa? Yo melu kuwi. Tenan po? Loh, iki sing genah iki aku iki mang sampai tak rewangi keblasok Melu kalau Ora lho. Ki mengki benere piye sik? Lah aku ya ndak aku melu sapa, aku melu kowe. Iki kalau kadung aku lucu sapa melu sapa iki Bijal. Bu, niki saestu lho, kula mboten sumerep. Kula mau sing ngejarene Amit. Dadi aku tanggung jawabmu ning aku besar lho. Iya ya. Aku iso ngejak iki. Loh. Wis to, ora apa-apa, melu aku kabeh. Tenan. Wis to, melu aku kabeh. Iki cah papat melu aku kabeh. Aku tak melu. Tenan. Aku tak melu Pak John gede ngono lho Kopet. Melu sapa, Pak? Awakmu melu sapa to, Bet? Awakmu melu sapa? Aku melu iki, Mas Ruji. Woi. Iya, sing tiga. Saiki tak ngedrek. Nyapa? Enek jinjen-jinjen cantik. Sik to, sik saurung ngedrek tak critani. Iki mang enek anu kejadian lucu banget. Tenanan lho. Oh sing tak omongne mung to. Heeh. Domong ya. Ora, ora, Aku sampe kuwek loro. Kowe ngerti warung iki, Mang? Omah iki lho. Ah. Buri truk kan, Mang. Dalane ade memang lak metu liwat kono. Heeh, dilalah ki Mang sore lak udan. Heeh to. Dalane iki lunyu. Ya ade memang to. Domongi aku sampe lucu. Guyu aku. Dilalah ki liwat kono ki kok enek wong keplese terus tiba. Iki guyu malah. Ora lah. Ngono kuwi guyu arek wong keplese lho padahal. Wah, aku guyu. Lah aku sing tiba aku. Guyu. Kene ku duwe teh yo tak. Lah ya kok ibu-ibuke kok guyu iki, Mang.
Kowe malah guyuran dulu. Ora roh aku mangan ning mburimu kok. Peteng kok kono kedadiane. Nih kok aduh. Ayo Mas. Walah bae sing tiba Amit. Oh. Alon-alon Mas Tiro. Wong dikei panganan kok gidi-gidi kaya ngono ki ya. Kowe nyapa kowe? Kowe nyapa? Oh, enak to. Alah cobrote. Wah, lah penak to. Penak tak Berjing-berjing. Koyo ular keket. Tak kira sikile keplenyok kowe iki. Wong koyo ngene dopet yang po. Saiki genti aku. Aman yo Arab. Oh, yom. Wo dijadil genten. Genti aku. Ah. Genti aku kari tuwek no. Tuwek elek ngentutan. Bener apa piye? Tuwek elek ngentutan. Kayak sapa sih? Dituntut bae kono. Tengku. Wan sini Yo, cintaku. milih. Oh, weh. Sik loro. Gelo. Ah. Sing apik. Ya. Iya. Ayo. Yo. Ah. Lah. Ah. Iki lho to sowan nang ngono to. Sowe. Ya. Asoy. Asik. Ya. Gila. Iki demenanmu iki. Cacak. Ya. Jas. Piye to to? Lah kowe iki jaluk edrek kok kalah. Lah memang jalukane sapa? Ora jaluk pejalukan kok. Jatel. Lah iya, jatel. Kuwi apa? Celeng kuwi. Mbake kae lho. Kae. Geleme karo sapa? Ngono. Jale butekno jale.
Wah, kaya buta. Nek ngono ta ibu. Bu. Aku ora trimo. Lah mek jungker walik ro depane adike iki ya iso, men. Ngono nyapa ora maca donungan kataku. Ora maca nyapo. Ya dia sunat. Sunat. Lho iki Mantene. lho, Manten opo? kok manten? Sing disunatke. Oh, ala iki tenan. Oh, iki. Udu. Lah kok sampean kompak men malah kaya iki catel wedok-wedok kok roh. Lho, Kok roh lek roh sunat. Endi Bu, sing disunate? Oh, niki. Iki ngawur wong telu ora roh kabeh. Niki sing piandune pundi? Pundi? Wah, kuwi. Saestu niku bener. Wah, alah adike kuwi lho. Didongakne muga-muga adik sinten? Hah? Wah, alah, Michael Jackson itu. Genset iki malah. Wah, jenenge kayak wong barat ya. Tak dongakne adik Jackson diparingi panjang umur. Ah, sitok-sitok ae ben keduman. Weh ndongakne apa? Semoga adik cita-citanya terkabulkan. Ah, Rene. Semoga adik Jason ndang garing. Ki apa lho? Gaplek apa piye? Lah iki lho Pak, lek ndang garing mari ngono terus Wis mari pisan. wis Pak. Wis. Oh, tak kira lek lage. Mulane tak dongakne ndang garing muga-muga ndang kena dijajal. Maksudnya dijajal dienggo pipis, Pak. Oh, ngono. Wong sunat ki tenan lho lek Iya, iya. urung garing. Kuwi dienggo pipis rasane ra karo-karuan. Aku wis oleh sitok iki lho. Iya. Iya, Sido. Iki cintaku. Sapa jenenge sapa? Mbak. Sapa kuwi jenenge? Rinvi. Ha, ya ta. Bintang tamu pada malam hari ini. Apalmu jenenge lek Ananda lho, marai. Di Rinvi jenenge itu Ananda. Rinvi. Rinvi. Ayo. Rin kuwi Rindi. Vi kuwi pikiran. Dadi ki menjadikan pikiran kita menjadi Rindi. Gila. Gila. Gila rada. Wah. CEO. Iya. Oke. Pada saat Xiao Yu bertemu dengan Xiao Xin. Dia bertemu di bawah. Yes. MPH. Dah alah. Kaya iso-iso lho iki. Up. Ini dia, Nah, Mbak Rinvi. bener. WKWK. MPH. MPH. Yang Rinvi Ananda CEO. seorang CEO menyamar jadi sinden, saudara. Ya. Inilah dia Mbak Rinvi CEO. Kenapa kesini minta digendong? Kenapa? Karena dia CEO bos gabah. Kon madan gendong koyok gabah lek. Oh, ini perusahaan. Perusahaan. Sini ayang aja sini. Mau kemana? Hah? Oh iya, mic-nya mati Mas. Aduh. Tes. Cek. Mati. Heeh. Iki Mas. Sing Sik. Oke, kene sik jajan itu. Nah, Tes. mati. Cek mati. Nah, sik to. Iya, sik sabar. Kene rodok maju. Iya, heeh. Engko tak miki. Nang mburi ki enek sapi yo. Cek jajal dicoba. Ndak bisa. Tes. Apa Sik. pakai kuku mau? Iki. Nah, wis kena to. Oh, iki setelah. Kene setelah. Boleh. Ah. Wes.
Assalamualaikum. Anggune rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Keliru, setelane keliru. Hah? Roti roe, iki kleru iki sing duwe gawe. Lah nanggap wong bisu iki. Iki setelane tak sekarang. Wes. Wes. Assalamualaikum Mas Tiro. Assalamualaikum Mas. Sapa jenengnya? Saya tahu orang kenalan kok yo bene. Assalamualaikum Mas Sungging. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mas ndak roh. Lagi konsepnya ora ya assalamualaikum. Assalamualaikum Mas YouTuber. Aku, Mbak. Aku. Assalamualaikum ibuku. Aku. Assalamualaikum teman-temanku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menengah. Kosek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes disauri Mbak Rin sampai teman-teman kita. Iya. Mas Samet. Iya no. Assalamualaikum. Met. Gini. Iki kok assalamualaikum sampai planning entek. Iki jane nyawang aku ora ketok ngono iki kok ndak disalami Iki jane tontonan apa to iki kaya ngene iki? Ngene lho Mbak Jaranan, awake dhewe ning kene ditimbali untuk menghibur panjenengan keluargane Bapak Rujianto. Dalam rangka ngresmekne tanduran tebu karo kacang nang iki lho. Ngawur kowe iki. Wis sunatane iki lho adik Michael Jackson iki lho. Jensen, oh Michael Jackson. Sopo to Michael Jackson, heeh. Adik Jensen. Adik Itanan Jensen. Adik Jensen. Adik Jensen yang memakai baju kuning. Kuwi lho sing buri lho. Batik. Mataku ini agak min. Yang mana? Itu lho. Oh, yang pakai baju hijau? Iku bapak-bapak panitia. Yang pakai kemeja batik itu loh. Batik. Saya ngerti to jane. Ora Loh, aku ki mek inceng, Mas. Alon dah to nyapa to kok sampean. Oh, yang itu. Ya Allah, kok bagus ngono ta? Heeh. Entenono. Keju. Lho Mbak Rin, aku lek nyawang ngene koyo kelingan cilianku ngene. Endi? Ki cilakmu mrongas napa? Merongos lah yo. Biyen iki biyen. Nyawang Dek Jackson iki koyo kelingan cilianku diambungi tante-tante lho. Ye, Loh, tenanan aku di soalnya Mas, bar ngambung samar baru blokean ning gone jeding. padane ngambung. Cilikane diambung tante-tante. Nah, gedene. Iki mbasa gede dek kapan ke diambung truk. Sosok truk bres. Ora oleh ngono ki. Ayo Mbak Rinfi. Nyapa? Iki berhibur. Siap, Bro. Apa iki? Berhibur. Loh, tak kira berbaris. Berhibur maksudnya dikasih tetembangan lagu-lagu dari Jaranan Mustiko Karyo Budaya. Ya, pimpinan Bapak. Bapak Bayarannya dipotong. Orang ngerti yo. Kowe aja ngisi-ngisi. Sapa ngongkon? Oh, ben iki sing ngerti ra dipotong. Bapak sapa? Nyapa aku? Loh, kowe dipotong lek ra ro. Ora ngerti. Sing ora ngerti Ayo dipotong. sapa Mas Mit ayo. Loh, sapa? Loh, Hei, sapa? kowe iki piye to wong telu ndak ngerti. Iki piye to Mbak Tah iki ya tuyuk. Piye to iki kok playon ngene iki? Kowe iki ngisi-ngisi ini. Pimpinannya siapa? Sapa Mas? Lah kok ora ngerti no malah teko. Lah aku melu kowe. Pak Mokran. Pak Mokran. Piantune kang pundi? Alah. Iki lho Pak Mokran. Ndi? Alah. Loh, lah yo iki lho. Lah yo iki lho. Maksudku Loh. iki lho. Kenalan sik, sungkem sik. Saman kok dibayar nyelawe oh ya ora apal kok. Wis Nggak apa-apa. Wis entek kok. Wis entek to.
Oke, ayo Mas Amit. Iya, sareng-sareng Mustika Karya Ah. Budaya. Ada Pak Mukran dan kawan-kawan. Yo, masih disiapkan dulu para ibu. Nah, ini masih dipreparekan dulu Mbak Rinvi. Ya, ini bola-bolaku sabar yo. Nyuwun sewu, tandurannya aja diidak-idak ya. Siap. Ayo, Oke, Mas. dipinangkani manut kibote. Oke, siap. Apa minta apa? Kasunyatan. Katresnan sejati. Ya wis katresnan sejati, Mas. Saya satu-satu. Mas Wawan. Ya ndadiane kono gulung-gulung gak apa-apa. Mas. Ojo, tanduran Gak iki oleh tidak toh. boleh. Ojo. Dihimbau tidak boleh mengidak tanduran iki. Oh, berarti lek mengidak cengelnya gak apa-apa. Maksudnya iki tanduran. Ojo diiyak-iyak Ora ngono lho. boleh lah iya, lek tandurane gak oleh lek cengele wonge oleh. Heeh. Heeh. Bareng-bareng bersama Mustika Karya Budaya. Ayo, Mas Amit. Ngomong aku karo Mas Amit tok jaluke. Ayo Mas Amit, ayo. Urung. Sing katresnan sejati. Ayo bosku goyang. Bolo ngopi. Siap. Sehat terus Pak Ngopi. Teman-teman Ayo Mas Mas Oni. Amit. Janji tresno disaksani. Asik. Say. Lintang-lintang ing tengah wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada. Asik. Rembulan ing waya-wangi tapi kakasing ati iki apa jan atine ngendi jong bagus kang tak ati. Asik. Jong Kedaya Mustika sendang Karya Budaya. Gunung Agung. So. Oh ya. Kasih Holika. Ya. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa. Ya kang masentremno atimu aku setia ngenteni sliramu kok bisa ketemu tresno suci manggio rahayu. Asik. Ada Rinvi Ananda. Mustika Karya Budaya. Bareng-bareng MKB yo bro. Ayo Mas. Goyang bang. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi tapi kenandang asmara
soto rembulan ning wayah wengi nampai kesing ati iki apa jenati ning endi doh wong bagus pengetaan dianti mustika karya budaya. So wong bagus aja sirene meso aku teko gendong tresno langan asmara gawe sewurusa nambahi atiku jiwa ayo kang mas sentremno hatimu aku setia ngenteni sliramu kau bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu jaja waya. Terima kasih bolo-bolo luar biasa, tepuk tangan ayo weh jan jos kabeh kompak iya toh tertib oke luar biasa satu buah tembang Katresnan Jati sampun katur Mbak Rinvi. Oke, Mas Amit. Bar iki dilanjut neh iki sing buri sik akeh Sing akeh ya. tarike wanalas Oi. yo engko nek reno-reno Oi. kucing